Tiga serangke dengan judul Ganongan Gragas. Sitoe jaluk milih di, sitoe es teh. Cah ora kena dingi panutan. Paling ada dhewe ning kene-kene wong telu. Ya, teko bareng nyambut gawe bareng. Apa-apa ya kudu kompak, kabeh kudu manut alure. Aluran. Iya. Kon ganong kok kowe. Kon ganong iya, Pak. Mbok milih di. Pak Buti, iya mati tak kira kedok. Pak Buti, ingkulah ini terjadi ganongan titiknya
ya meledak. Gedek. Nek kok keret-keret ngene iki. Kabeh iki aja ngisini-sini. Aku golek komplitmu. Memang melidek kepedesan Prabu to es. Iya. Pokoke bar melidi kepedesan jare mesti es teh. Kowe go. Mundur. Kowe golek sego. Mundur. Ojo. Sego. Gak adung. Paling ndak nek kene adewe iki ditonton bocah cilik-cilik. Iya. Muga-muga adewe iki iso dadi barometer bujang ganong sing kena dinggo turunan bocah cilik-cilik ngene. Barometer ndas mlotek. Wong urip ora karo karuan dadi barometer. Barometer dhek iki tak meteri, kowe 22 meter no. Lah wong 2024 sik enek ganong. Ganong pira? 10 meter. Ganmu 10 cm meteran. Gonku 9.5. 4 meteran iki. Aku wegah aku ngono kuwi. Aja ngono kabeh dadi conto dan panutan. Paling endah nek dikene conto karo dalu lungguh kene. Wong ganong nganggur panganan ae. Panganan mesti digoleki. Aja. Aja panganan nggo. Jaremu kekekat esok teko kene sambat wetengmu lurus. Saya to lurus oi. Hah? Lah ya kok dilalah. Mandek ning ngono kaya kepayon ya kule wingi lho. Ya kule ndi wae wae. Ndi bakul ya. Hei. Tayong bakul. Wong iki gawe conto lho. Kaya aku njaluk es teh ngono. Diturai karek siji wis genah. Iki arep njaluk monggo.